buat teman-teman seluruh penjuru Nusantara. Saksikan sebentar lagi akan diadakan acara prosesi resepsi pengantin yang akan disiarkan langsung bersama di VS TV Nyawang Punya Gawe, juga dipandu oleh Zuni Sikit Rias Pengantin. Selamat menyaksikan. Kita Bayu adalah sebuah entertainment yang sudah tidak asing lagi, apalagi untuk Sido Rukun yang sudah sangat disukai, digemari oleh masyarakat Sido Rukun. Saksikan sebentar lagi akan temukan nganten ada Jawa, semoga lancar dan sesuai yang diinginkan. Saderipun adicara panggihan mojori sampanye sarimbit kawiwitan, atmojo pengantin kakung indih punika Bagus Sertu Sigit, putra putri saking binipun Bopo Hajah Suliyem soho Hajah Haji Radi sampun medal saking panti pamondokan. Pramila dumateng menipun ibu pangat ibu sona ibu Zuni Sikit kepareng hang larapaken sowan pengantin putri saking panti pamondokan tumuju wonten ing sasana rinenggo. Tinuntun dening Rama, kepondong dening ibu, kaderekaken dayang-dayang soho kalih kaniman ingkang asto kembar mayang badhe tumuju wonten ing sasana rinenggo. Sasampunipun silat mojo risang temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana rinenggo, daya-daya badhe kalenggahaken dening Rama dalah ibunipun wonten ing kursi damparing kencana. Daya-daya pengantin kakung sampun lumarap wonten ing tataran werda ingkang badhe karak kairing dening tiang sepahipun kekalih saha pengombyongipun. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para adisepuh ingkang tansah pinuji rahayu. Dumebyar mawa Prabowo kintar kinterah punika warnani sang binaguskan den inggar ing pasamuan. Jumangkah gagilah riah-riah kados lir sing lupa. Sembodo ing driyotan mingko salwining kewuh. Pangeten kakung agem busana keprabron pekik warnane mudha dasare. Ngayap kahene Wanindra Wandawa sawetawis tindakipun kandhek wonten ing sasana panggih rinenggo lumarapipun suwan atmaja pengantin putri ingkang gumebyar mawa Prabowo kintar-kinterlah punika sang kusuma ayu mijil saking sasana rinenggo badhe tumuju wonten ing sasana panggih. Pramila dumateng siat mojori sang temanten sarimbit kandhek sawetawis tindakipun ingkang badhe kalajengaken adicara panggihipun siat mojori sang temanten sarimbit. Pus dumugi mangsa kala dumaing kodrat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa ana titahing Gusti Jalu Tanan Piwanita kang sinung asma Bagus Sigit lan Roro Devi mangayun ing sasana panggih sesarengan kumlawe astane bebalangan gantal ingkang dumadi saking sirih ingkang dipun
lali ngangge benang lawe. Purno bebalangan gantal silat mojo risang temanten sarimbit tumpang asto ingkang samangke badhe kasiram mawi toyo wening ingkang dipun simpen wonten ing kendi pratala dipun pundhut saking pitung sumur cacahipun kanthi tumpang asto mugiya atmaja risang temanten sarimbit saged manunggal anggenipun badhe bebrayan anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung. Saking benipun Ibu Yuni Sigit tasih amrati disaken lampahipun adicara panggih Srat Mojo risang temanten sarimbit purna adicara tumpang asto Ibu Yuni Sigit badhe nglajengaken adicara salajengipun dumateng sagung para pinenggah sagung para aji supaya ingkang tansah pinuji rahayu purna adicara tumpang asto daya-daya pengantin putri dodok sesebokan sumungkem ring garwanipun minangka dados tuladaning tiyang agesang Sehat mojo risang pengantin putri dodok sesebuan doyo-doyo pengantin putri hamiji ampianipun kang roko mawi sindu setaman ingkang dumadi saking melati mawar lan kantil hamujutaken tresno ingkang linuwe antawisipun atmaja pengantin putri dumateng garwanipun dumateng sagung para pilenggah sagung para aji supaya ingkang tansah sinudarsana purna hamiji ampianipun kang raka doyo-doyo pengantin kakung badhe hang lanting kang garwa ngubengi bumi katwing tiga dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah sinudarsana pengantin putri purno amiji ampanipun kang raka daya-daya pengantin kakung lanting kang garwa setata sejajar ing pasangan sak sampunipun Srat Maja risang temanten sarimbit jumeneng sejajar ing pasangan dumateng sagung para pilenggah sagung para aji supaya ingkang tansah pinuji rahayu sasampunipun Srat Maja risang temanten sarimbit setata sejajar ing pasangan ingkang samangke badhe sinengemban dening Ibu Tiluntun dening Rama badhe manjing wonten ing Padmasana pramila kepareng dumateng atmaja risang temanten sarimbit
ingkang wekdal punika kapondhong dening Rama tinuntun dening Ibu badhe manjing wonten ing Padmasana kepareng tindak kanthi siniwaka tumuju wonten ing Padmasana. Silat mojo risang temanten sarimbit kados dene raja lan ratu sedina dinuntun dening Rama kapondhong dening ibu tumuju wonten ing Padmasana jumangkah gagah dia tindak lir singa lupa merabata genging sarira sembada ing driya tan mingguh salwining kewuh siat mojo risang temanten sarimbit sampun tumuju kalarepaken sowan wonten ing Padmasana sasampunipun siat mojo risang temanten sarimbit jumeneng setoto sejajar saking penipun Bapa Suryanto badhe hanglenggahaken silat mojo risang temanten sarimbit wonten ing sasana rinengga sasampunipun Rama dalah ibu nyepeng pundhakipun Atmojo risang temanten sarimbit daya-daya kalenggahaken wonten ing kursi damparing kencana sasampunipun silat mojo risang temanten sarimbit kalenggahaken wonten kursi damparing kencana pramila Bapa Suryanto sarimbit garwa kepareng hanglenggahi kursi damparing kencana rinengga adicara salajengipun inggih punika adicara kerobongan adicara kerobongan mengku teges sedaya adicara ingkang badhe kalampah wonten ing pelaminan ingkang badhe dipun pratitisaken kalian Ibu Zuni Sigit Rias Penganten ingkang wekdal punika badhe nglajengaken adicara sungkeman sedaya mojo risang temanten sarimbit jengkar saking palenggahan daya-daya dodhok sesebokan sumungkem ring Rama dalah ibunipun dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah pinuji rahayu silat mojo risang temanten sarimbit padha sungkem ring Rama dalah ibunipun tumungkul amari kelu ngenyo sumungkem linambaran nyadong pangestu lair lan batos dalah ibunipun tansah hanggung pamuji lelungsen ambebakali putra mreh ing karya ugiya siat mojo risang temanten sarimbit anggenipun badhe lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung
pikantuk ridho saking ngerso Gusti Allah ingkang moho kuoso. Keparenga matur Rama dalah Ibu. Kawula nyuwun berkah pangestu dumateng Rama dalah Ibu. Mugi anggen kawula badhe bebrayen enggal kanthi donga pangestu Rama dalah Ibu. Kalau saged nemai bagya mulya antut rutup ngantos mimi lan mintuna. Duh ngger anakku sak kloron isoku mung paring pangestu. Muga-muga anggone awakmu arep kelomban oni madyaning bebrayan. Bisa mujudake keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah uga barokah ngger anakku sak kloron. Matur sembah nuwun Rama dalah Ibu, mugi donga pangestu panjenengan saged dados jejimat anggen kawula badhe nglampahi bebrayan enggal Rama dalah Ibu. Selamat jari sang teman-teman sarimbit purno sungkem ring Rama Suryanto dari Ibu Srianti kalah jengaken sungkem ring Rama Haji Radi dalah Haja Suliem kanti bingaing manah reno ing penggalih netes wasponipun dato saking bingaing manah dumateng Sri Atmaja risang temanten sarimbit ingkang wekdal punika nyuwun donga pangestu anggenipun badhe nglampahi bebrayan enggal keranten Rama dalah Ibunipun inggih punika Haji Radi dalah Ibu Haja Suliem ngantos netesaken waspa minangka saking bingaipun manah mugia tumetesing waspa saking Rama dalah Ibunipun sageta dados jejimat anggenipun Sri Atmaja risang temanten sarimbit inggih punika Roro Devi Armita MD Kedalah Bagus Sertu Sigit sageta nemai bagya mulya anggenipun nglampahi bebrayan duh ngger anakku sak kloron tak dongake muga-muga awakmu anggonira urip bebrayan bisa mujudake keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan enggal diparingi momongan muga-muga anakmu dadi anak sing soleh lan solehah matur sembah nuwun Rama dalah Ibu donga pangestu panjenengan mugi saged dados jejimat anggen kawula badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung rias pengantin ingkang sampun kondang kaluka mijil saking tlatah Jalan Selas Wirata Agung ingkang dipun pandhegani kan Ibu Zuni Sigit ingkang wekdal punika makarya sareng kalian DVS TV Nyawang Punya Gawe ingkang dipun pandhegani kalian Mas Yanto
pilenggah wonten jalan Meranti Desa Tirta Kencana. Temandan kagung putri sami ngasto piring isinipun sekul punar. Inggih punika sekul ingkang warnane jenih lajeng dulang-dulangan. Pasemonipun mujudaken satunggaling kekudangan supados pengantin kakung putri tetepo satunggal raos ing lair ugi ing batos. Jumbuh ing sedaya rih gegayuhanipun. Mugia sedaya gegayuhanipun saged pikantuk berkah saking tiang sepaipun kekalih, ugi saged pikantuk rindo saking ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah pinuji rahayu. Saking benipun ingkang amugati Bapa Suryanto Sarimbit Garo. Ingkang wekdal punika hangidini adicara dulangan. Dumateng putra putrinipun sadèrèngipun sehat mojo risang temanten sarimbit kalepas samangke saperlu hang lampahi beberan enggal. Dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah pinuji rahayu. Adicara dahar kalimah bilih penipun Ibu Suliem minangka tiang sepahipun saking Dyah Ayu Roro Devi Armita. Ingkang wekdal punika hangidina dicara dahar kalimah. Kranten saking bingaipun sawetawis wekdal punika putrinipun Devi Armita sampun badhe mangayun wonten ing bebraninggal. Pramila dumateng Ibu Hajah Suliem dalah Bapa Haji Radi ugi kepareng dere adicara dahar kalimah. Dumateng putra putrinipun ingkang wekdal punika badhe mangayun wonten ing bebrayan enggal. Keparang binipun Bapa Haji Radi hamiwiti adicara dahar kalimah.
Sak sambunipun netepi darmaning ngasepah Bopo Hajah Radi dalah Ibu Hajah Suliem. Wekdal punika hangi dini adicara dahar kalimah dumateng putra putrinipun. Keranten saged dados bebungah remen ing penggalih dumateng putra putrinipun. Anggenipun badhe jumangkah wonten ing bebrayan enggal. Purno penipun Bapa Radi kepareng Ibu Hajah Suliem. Hangi dini dahar kalimah dumateng putra putrinipun. Purna adicara dahar kalingah pareng pinobopo Haji Radi dalah Ibu Hajah Suliem kepareng hanglenggai palenggan ingkang sampun sumadyo. Saking benipun Ibu Pangadibusana inggih punika Ibu Zuni Sigit badhe ngidini yang lajengaken adicara pedhot ingkung. Sadèrèngipun adicara medhot ingkung atmaja risang temanten sarimbit. Nembe hangrahapi unjukan ingkang sampun dipun cawisaken kalian waraga waragawati saking Zuni Sigit rias penganten. Salah jibun jibun juga adicara medhot ingkung. Medhot ingkung mujudaken satunggaling katresnan ingkang sampun nyawiji. Ingkang samangke badhe hatuju wonten ing bebrayan enggal. Satunggaling ingkung dipun cepengi penganten sarimbit lajeng dipun pedhot. Pramila pedhot saknalika ngendikane para winasis sapa sing entuk gedhe bakal gedhe rejekine sapa sing entuk cilik bakal cilik rejekine. Nah niki sing gedhe rejekine kadose sing pengantin putri. Muga-muga iso keket sing iso ngentake dhuwit niku ya wong wedok. Nah niki sing entuk rejeki katau nggih wong wedok nggih. Mugia saged keket rezekine amin Allahumma amin. Dumateng sagung para pilenggah sagung para ajisepo ingkang tansah pinuji rahayu. Saksampunipun ingkung pedhot saknalika lajeng dulang-dulangan mujudaken katresnan ingkang sampun manunggal ingkang sampun nyawiji. Katingal saking panggung mbok bilih pinipun Bapa Haji Radi dalah Ibu Suliem ugi gumuyu bombonging manah renok ing penggalih wondene wekdal punika Sigit lan Devi sampun mangayun wonten ing bebrayan enggal. Purna adicara medhot ingkung b
badhe kalajengaken adicara kacar kucur bobot timbang bobot timbang eh. Temanten kakung lenggah ing pangkon sisih tengen serdu sikit iki manggone lenggahe wonten ing pangkon sisih tengen bapake penganten putri lenggah ing pangkon sisih kiwa wondene ibunipun lenggah ing ngajengipun temanten sarimbit ngendikane ibu bapakne piye bobote anakmu sak kaloron apa ya wis ditimbang niki bobot timbang kudune ditimbang nggih ibune miturut pengraosku kaya wis ra ana kaceke tegese padha abote pasemonipun mujudaken pepenget dumateng tiang sepuh temanten supados boten kadunungan raos ban sidhe ban siladan ateges pilih kasih dumateng putra putrinipun kabeh wis dianggep anake dhewe nggih Pak nggih boten sah dibedak-bedakake kabeh wis dianggep anake dhewe purna adicara bobot timbang purna ugi adicara panggipun Srat Maja risang temanten sarimbit kalajengaken adicara sinar sungging utai foto sesarengan kepareng saking keluarga Bapak Suryanto adalah Bapak Haji Radi kepareng siaga ganti siaga diri derek ngregengaken swasana adicara sinar sungging